dijaluk ping telur rong metu-metu kok. Lah ora WA. Ora metu-metu dadak diapake temben metu iki jane. Ah. Oh, jare arep. Iki jane iki jane ya apik iki. Ning teke wis suwe dadi kecilian lho. Iki tak kumbah wingi ya le. Lah kowe iki kepiye? Dikumbah mengker dhewe. Heeh, tak kumbah iki mengker. Kumbah mengker to. Tak kumbah mengker munggah ngono. Waduh lah gek kepiye iki sesore tak nggo aku ngono ya. Ora apa-apa malah nyenengke kimpul kok. Kimpul happy kimpul. Kimpul menelat-melat. Eh alah, ya wis ora apa-apa ya. Ora iki dibaten iki. Oh iya kowe, tenan kowe. Oke, mosok ngece jariku taplak meja. Ora nek tap. Oh. Yo. Iki aku ngenteni iki. Alamati anak. Keduren pokoke munggahan kuwi. Alamati anak. Semono. Alamati Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ya. Leren sik sawetara. Ya. Mbeng iki dhewe sowan endi? Ana kene. Lho kok ana kene. Iki wancine awake dhewe to tembangan ya Mas ya. Gugujekan. Heeh. Karo kanca-kancaan sor laras. Heeh, alhamdulillah. Wontene mbeng iki wayangan malam keempat ya isih do ketok seger-seger teges-teges ya arep padha ngisor mripate kaya kantong es lilin ya
neng tetep do semangat do sehat bakas waras. Iya panjen bener. Mm-mm. Pak Ipung yo wah ge iso ketok sehit. Ayo heeh. Nggih, heeh mangga. Heeh. Ya Mbak Elisa wis anu rawuh ya. Cek Mbak Elisa wingi nang Kementerian Perdagangan. Lho ra wingi lah saiki ra ya wis tekan kene. Oh, heeh. Kaya awake dhewe wingi ya wis tur Batavia Kebumen. Ya. Seko Jakarta njujuk Kebumen ya rong dina nang kono ya rong bengi wayangan ya. Lah iki wayangan malam keempat iki bengi iki awake dhewe sowan ana ngendi? Ana ing laladan Sambeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul ora ngono. Heeh. Ana ngendi iki? Iki saya tak golekane tulisane. Ana ing keluarga besar CV Bang Surya AC utawi Rusdi ya ngono. Heeh. Acarane apa? Acarane ya kuwi tasyakuran khitan penjane Mas Syarif Hidayatullah Faqih. Wong ngono. Heeh. Sing diselenggarake nalikane dina Senin 14 Agustus 2021 ya mapane ana ing Dusun Sambeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul kene Mas. Wong ngono. Heeh. Alhamdulillah. Awake dhewe atur kula nuwun ana ngersani keluargane Pak Rusak keluarga. Heeh. Asmane Pak Rus sapa komplite aku lali. Makin tak pikir lek Pak Rus Bandi ngono. Aja ngleleng wong kuwi engko. Ha iya. Pak Rus Bandi ki rak sing nyekel peking kuwi. Ha iya. Heeh. Awake dhewe nderek mangayu bagya awit wis kelakon ya kuwi panjangkane bapak. Bapak sapa? Jane Pak Rus ngono wis sak keluarga ya. Ngitanake ingkang putra menjanipun Mas Syarif Hidayatullah Faqih ya. Wis kelakon apa ngelakoni sunahe Kanjeng Rasul. Ya kuwi sak Mas Syarif Hidayatullah Faqih srana khitan utawa supit. Ya. Cara jawane rejang hirnawa supit. Heeh. Bener ngono ya. Rejang ki ngethok, heeh. Hirnawa ki dalan banyu, heeh. Dadi ngethok dalan banyu. Bagi iki sowan ana kersane keluarga besar Bang Surya AC, heeh. Mau liwat ngarep bengkel e kono, oh ya, heeh. Ana ngis apa jenenge? Lor dalan anyar kono, oh ya, heeh. Bagi iki awake dhewe sowan mrene nderek mangayu bagya sartane nderek ndedonga muga-muga panjenengane Mas Syarif Hidayatullah Faqih sing wis kelakon khitan, kelakon supit ya, kelakon panjangkane wis dadi mubalig ya, wis akil balik. Muga-muga sak mungre iki iso dadi lare sing bisa mikul dhuwur mendem jero karo tiang sepuh ya, iso nyenengke, iso mbahagiake tiang sepuhe ya, iso berbakti kepada kedua orang tua ya. Heeh. Muga-muga ya sak pungkure ngelakoni tasyakuran khitan nggone ibadah saya sregep. Amin. Ora ana sing bolong-bolong salate. Iya. Ora ana sing padha ora lirwa marang kewajibane minangka umat muslim. Heeh, pancen bener Mas. Ya, pancen hooh. Heeh. Dan saya ucapkan kepada Mas Syarif Hidayatullah Faqih sesudah apa melaksanakan sunah Rasul nggih menika pun khitanan utawi supit. Ya. Iki ngilangi sesakit, ngilangi suker sakit ya, iki ya menyehatkan ya. Dan selain itu saya mengucapkan selamat menikmati bentuk yang baru ya. Nah kok ngono lah ya, rayu anyar to ya. Iya. Wis ora kaya dhisik ya. Ayo kan dhisik ya supit Mas. Supit aku ya wis supit. Oh ngono ya. Paham. Nek wiyaga-wiyaga wis supit kabeh kejaba sing nyaron. Tenane tenan.
kae lak isa ana anu to kae ora isa ngomple ngono kae. Heeh. Kae nek ngisor disunat kae dhuwur yo melu kelong lambene. Lambemu ayo ora ayo minggu kujekan. Heeh. Wis ora ana sing diaturke meneh saiki awake dhewe kare mung suka-suka mono suka. Heeh. Uga ngaturke sugeng rawuh karo para tamu undangan yo. Sopo wae sih tak pacane iki mengiki sing rawuh jane Bapak Anewu ngelipar kok ngelipar Gedang Sari. Bapak Kapolsek Gedang Sari ugi rawuh ya. Bapak Koramil Gedang Sari ugi rawuh ya. Bapak Lurah Ngalang ugi rawuh ya, dan beserta tokoh masyarakat nggih sedaya kemawon warga ing Laladan Sambeng Ngalang Gedang Sari mriki matur sembah nuwun sanget ya. Ngaturke panuwun uga kanggo keluarga besar Bang Surya Asih. Heeh, pancen bener ya. Mengiki uga salam-salam salar-salar sapa-sapa kanggo para warga masyarakat ya, kanggo para pamriksa miarsa ning YouTube streaming ya, kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul ya, wis kabeh wae pokoke ngaturaken sugeng dalu ya, sugeng midhangetaken sugeng Amirsani ya, gelaring Kloso gelaring Ringgit Purwo. Ayo gelaring Ringgit Purwo ra ya kudu gelar Kloso ya, masa arep ana nggon empreh-emprehan ya. Gowo kaos ora gowo ya ana nggon orang gawat lah, ya wis aja ndute kon. Iya. Prei. Entek wis entek wingi telung dina ning Jakarta karo Kebumen ya iya. Gawa. Oh ya, heeh gawa, Mas gawa. Lah ya arep koyoke ming sithik ta koyoke. Ming garis sithik setoke ya. Wih, regane hubungan dhewe karo kanca-kanca ning nggon streaming ya. Kim bengi ki bintang tamu ni awe dikancani karo menjane Mbak Elisa ora karo salah so. Oh iya, saka lalat dan anu kono ngendi saka lalat dan Perancis woi atau di Manado ya. Saka lalat dan Serpeng. Iya mangga teh sepatah nih ya. Ojo ninggal aku timom bunceng sugeng dalu Mbak Elisa. Yes, sugeng dalu selamat malam Wiljan dalu. Iya. Komong tu tabel? Bu sampe kelas? Heh? Ini bahasa apa ya? Jare aku saka Prancis. Ya wis ora sida wis. Kene ra iso masuli, aku tak gawe basa Prancis e. Ah, coba. Bonjour, comment tu t'appelles? Vous savez quel âge? Oui, Allahumma amin. La mousse, la mousse? Yes, apa wis pakuito. Pakuito ya apa? Sabun wis sabun. Sabun tunggal left boy ana pakuito, ambune wangi. Iya. Alah, alah, geng. Ngaturaken wilujeng dalu. Yes, tromblo tru. Sedoyo mawon ingkang rawuh rawuh wonten. Wah iki aku lagi iki weruh gedang sing gedhe banget ya. Endi ana gedang gedhe banget? Gedangmu kalah gedhe. Gedange ya go ra ana sing ngungkuli gedang sing gedhe banget iki. Bojo mirang-mirangke to, Mbak. Kok mirang-mirangke to? Lah kok gedang luwe ngungkuli gedhe-gedhene gedangku? Lho, tenanan iki. Lah gedang apa sing gedhe banget? Oh, gedang apa? Gedang sari. Ya Bu ya. Gedang gedhe banget ra ono sing
nguli gedang kene kok. Gedang sari iki ke kapane won? Kapane won lha kecamatan. Nggih. Niki to jenengan wis 01 kalih kula. 01 gimana? Dilalah. Tadi itu aku di WA. Yeah. Kalau spotnya mawar kuning nanti Wiyoga atau Sinden dapat 500.000, tapi kalau spotnya enggak jadi mawar kuning, besok disimpan buat besoknya. Oh iya. Lara rembukan ro aku. Sesuk ya, sesuk. Ra iso dibaleni ra iso. Dinggon besok meneh ketemu meneh ning lain kesempatan ngono. Wis dijaluk ping telu rung metu-metu kok. Lah ora WA. Rametametu dadak diapake temben metu ki jane. Ah. Dadak diomongi. Heeh, iki acarane tasakuran kitan, Mbak. Ya, tasakuran kitan panjenenganipun Bapak Rus Mas atau Om Rusmianto. Mbok udu kuwi, kuwi lak bapakne sing supit. Lah iya, iki kan sing kagungan gawe, sing kagungan damel. Damel. Iya, nggih menika Bang Surya Asih. Iya. Om Om Bang, om apa Bang ya? Ya wis manut. Om Bang Surya Asih. Ah, menika kagungan putra nggih menika Mas Fakih. Nggih, Mas Fakih. Dawane sapa mau? Mas Sarif Hidayatullah. Sarif Hidayatullah Fakih. Nggih, menika sampun kitan menapa denen nigas. Gas. Taksi. Ndas peksi. Ndas peksi. Anu ngislamaken menapa dene pomen dadi mendewasakan yang tadinya dari anak-anak sekarang menjadi dewasa. Dewasa. Ya pandongane muga-muga Mas Fakih iki mau dilalah wis kekeselen Mas Yusuf. Capek. Oh Pak. Ya tadi duduk di sini tuh bobok. Oh iya. Aku tadi udah ketemu wis tak demok sikile wong dilalah ini juga ngeluari ujar. Nggih, ngeluari. Zaman semanten ternyata udah pengen kaul, pengen nanggap Ki Seno Nugroho. Nah, tadi udah ketemu udah ya mung tak demok ngono wae Mas Fakih. Muga-muga ya ujare bisa sudah bisa wis luar iki. Wis. Alon-alon to. Aku omong ro piyayi Prancis iki tadi. Kami sosolen. Kami sosolen. Nggih, mugi-mugi Mas Fakih saged dados piyayi ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Amin. Saged membanggakan orang bini sepuh. Orang tua. Wong tiyang sepuh. Tiyang bini sepuhipun. Nggih, amin. Nggih. Kula nggih nderek sowan Mbah Samadi niki. Bapakipun Bang Surya Asih menika Mbah Samadi kalian Bu Ngatiem. Ngatiem. Bu Ngatiem. Ngatiem. Jang yo Ngatiem. Ngatiem. Malah ngeyel. Em em em. Eng em. Eng a nga. Nga. Ye e nga t i t. T. Ye e m yem. Ngatiem. Kandani kok. Nggih nggih, mangga mangga mangga. Aku wis sekolah kebiyen tekan saiki sekolah terus kok ngeyel. Nggih, heeh. Ngatiem nggih. Ngatiem nggih. Nggih mugi-mugi simbah paringi panjang yuswa sehat bekas waras, Mbah. Dilalah putrane niku gangsal sukses sedoyo. Nggih. Cewek, cowok, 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 cewek. Wah, iki kabeh sukses pinaringan sehat tur yo kabeh dilalah diparingi rezeki sik lancar lumintu. Alhamdulillah. Mugi-mugi terus nggih. Selalu lancar rezeki. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sampun nibali dateng kula kalian Mas Yusuf sakonco-konco. Sakonco-konco. Nggih. Le nibali ket kapan ya mesti wis suwi nek njaluk tanggalanmu ya. Heeh, wis. Dah berapa lama? Rong taunan apa bulanan? Telung urung ana telung sasi. Oh, ngarepe poso kaya. Oh, ngarepe poso. Nggih. Niki wae wonten anu nggian, pamundutan. Nggih, pamundutan sake. Nggih, mengke derek mawon nek saking Pak Bang Pak Om Bang Surya Bang Surya Asih. Nek yang ini dari Mas Fuad Audio Sound System yang kemarin wow, dilalah kalau wing wow dalu wonten pengajian itu apa boso Jawanya? Ya pengajian. Pengaosan. Pengaosan dihadiri 3.000 yang datang luar biasa. Wow nggih wonten campur sari dangdutan. Nggih. Dilalah nggih niki wow jenengan jadi puncak acara. Nggih.
Niki wau nyuwun podang kuning saking Mas Fuad Audio Sound System. Yeah. Kalian tadi sekalian dari Pak Eko, dari Pak Eko Bekasi ingat. Oh, Pak Eko Surukubeng. Ponorogo ya. Yeah. Ya. Itu juga minta podang kuning jadi sama. Oh, nggih. Monggo panjenengan mbok juga ada aja. Ini dari Pak Suparno Hadi Prawiro. Oshimo Tokyo Jepang. Wow, sakugurata. Apa? Ini bahasa Jepang kan? Ah, apa ya? Sakugurata. Artinya? Tak duit-duit. Sakugurata. Sakugurata ngono kuwi. Niku. Asal dari Purbalingga, anggota Mas Dagalovers, transfer 300.000 ke Mas Dagalan Mbak Mega. Nyuwun alamatnya anak soleh, solawat niki Mbak. Semoga Mas Da dan Mega kru ansor laras dipun maringi kesehatan. Amin. Kelancaran sedaya matur nuwun. Titip salam kagem Mbak Elisa Kalus Alasung nggih. Matur nuwun nggih. Terus dari sobat ngebiar transfer 500.000 buat Mas Da buat beli multivitamin dan untuk menjaga kesehatan. Nggih, amin. Nggih. Ah ini kita tadi saking sobat ngebiar nyuwun mawar kuning iki. Sesomene nek ketemu lagi. Ya, ngapunten nggih, Pak. Niki kula anu dulu ya doa untuk Mas Fakih, tapi enggak yeah. usah pakai powo, langsung aja minta pelok barang Mas tak leledrung. Oh, leledrung. Apa, Pak? Mboten mawi, Bapak. Mboten lajeng mawon wong nggih pamundutan kata mengke wonten alamate anak soleh to. Nggih. Kula ajeng ngrungokake kok. Oh, nggih. Seneng aku. Nggih. Nah, aku biasanya di wetan itu kan yang sering itu Umi Hafifah. Iya, Mbak Umi Hafifah. Ya, nah ini aku tak ndelok versine Mega kaya ngopo ngono lho. Jos. Nganggo kapak-kapak gudung, gudung kapak-kapak gudung. Ayo nganggo. Enggak. Tak lelo. Yeah.
Matur nuwun nggih Mbuti. Sendikane niki yo kok pamundutan saking sedulur-sedulur. Monggo dibaca satu per satu. Saking Mas Daliman Sumurbur, salam kagem kelompok air bersih di tempat Bang Surya. Kerjasama dengan PKPU, salam kanggo Bang Surya. Kanggo Mas Kardio Gondrong, kanggo Pak Kesra, Pak Eko nggih matur nuwun. Ki mung titip salam. Terus niki enten pamundutan mulai saking Pak Cipto Suwarno Kligung, anggota Mas Dagalover lan ketua kelompok tani ngudi rezeki Kligung Katongan Kelipar nyuwun ngujiwat ngagem bawa ingkang nyekar Mbak Mega Prastiwi katur dumateng sedaya Mas Dagalover lan kanca-kanca kelompok tani Gunung Kidul ke ya lho kelompok tani ing mriki Gedang Sari diborong ya nyingkat nektu ngene iki ana neh kok mawon. Iki duit nyuwun sih deman kalian Nangga Maliali saking Mbah Huti Gedong Kuning. Oh nggih. Nggih. Nggih, terus. Wah, kandel. Kandel iki. Kandel iki. Angger peteng wae kandel. Kandel wong 10.000-an. Ora apa-apa, ora ndelok nominale kok, sing penting apresiasinya. Ayo nonton awal meleh. Kagem Mas Dalang nyuwun podhang kune kagem masyarakat Ngalang hormat kami dari toko besi Kabul Santosa nggih. Yeah. Dipinangkani sing podhang kuning niku. Podhang kuning rumiyin nggih. Nggih, ajeng ngejak. Sinten jenengan? Mega udah ada. Anggi. Ya. Ya ya. Ora aku jengan tangan wae kuwi kademen kaya. Serpeng ya iki. Kok serpeng? Serpeng. Oh, serpeng Semanu. Oh, sinten serpeng Semanu? Serpeng. Serpeng. Kok serpeng? Serpeng, serpeng. Nggih. Ya. Pasangane dalange serpeng nek kuwi. Apa wis di dadi bojone po? Oh ya. Senajan kok menak durung janur melengkung ya aja sok memiliki to. Masih yo, bisa ditikung ya, Mbak. Iya, iya. Nganu ne pangkir yen. Sing streaming pun apal tapi penonton nggih dereng apal ngaten, Mbak. Jenengan ne pangke panjenengan nami sinten? Nggih, sugeng dalu sedaya mawon, kula Anggi. Dawane? Anggi. Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih, Anggi. Mbak Anggi sakniki tesih sekolah napa sampun? Oh, wayangan ngene kok. Wow, lah ya bener wayangan ning maksude nek ora wayangan biasane nek awan ngomong.
ngopo? Tidur. Angel, angel. Awan turu terus anu niku lho sing sok onten sekolah belajar-belajar niku jenengan belajar mboten? Nggih. Oh, nggih belajar aku ya dalange ya. Weh. Dalange sok belajar ora? Enggak. Cuma di kelas. Nek guru nek pelajarane nek sinau nang omah ku ora. Enggak. Mana sempat. Mana sempat. Kayak gue iklan ya. Paling gue mau garap tugas. Tapi ya tugasnya tertib ya. Ya. Saiki wes SMA apa sih SMP sih? Udah SMA. Oh, udah SMA. Masuk ya. Kelas 3. Eh? Kelas 3. Kok bisa langsung kelas 3? Bisa. Yo, akselerasi spesial untuk Mas Yusuf. Ayo Mbak Anggi paringi bawa niki. Gantian ya. Yeah. Nadian wujud temong peksi Kresna Sinayang Bababos. Alus manis nang samake. Alus manis nang samake. Manuk apa? Mbah. Manuk gundul. Sawo. Ayo murah guyang guyu, po halus po. Ayo, Mbak Anggi. Masa wenggan kula lana golek isi podang jena iba bunga nyanding bisa dati tambah piyai kok alus eh tuh kamu gak pernah bisa marah gitu ya kalau sama siapa-siapa gitu isone jarang marah gitu. Nek sekali jarang marah jadi gede. Apa nek sing gede? Iku. Eh? Apa sing gede? TV Kromo. Apa nek? Kan Prabu Kresna. Oh. Ayo jliteng kakangku. Jliteng. Iso awane ngomah wis ora kerasa. Oh,
nggih matur nuwun. Mas Yusuf ini mbok menawi sebelum lagu berikutnya, ya. Mbok menawi yang punya hajat kerso ya, Bang Surya AC kerso untuk naik ke panggung, saya tuh pengen tanya tipsnya, bisa jadi beliau itu luar biasa loh, orangnya sederhana tapi wah usahanya besar wah, sekali nggih. Kowe ki mau ucap wis akeh cabange apa? Apa le apa AC iku wis banyak sekali. Kata nggih pokoknya men AC-nya secara itu apa secara sudah terkenal sak Gunung Kidul katane. Nah, dadine pengen tanya aku tanya-tanya sama beliau sama kok bisa-bisanya maksudnya ini menggelar kebudayaan, ya menggelar apa-apa pengajian ya budaya ya agama. Beliau sangat visioner sebagai seorang wirausahawan. Monggo Mbok menawi. Usaha. Nggih. Sukses sampun sukses. Disepot nah. Monggo sepoti kanca-kanca. Petarman. Tok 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 tok. Sugeng dalu Pak Dalang. Alhamdulillahirabbil alamin. Derek sampeyan. Kapinangan ing dalu punika jenengan sak rombongan pinanggih kanthi wilujeng sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkung terima kasih kepada Mbak Alisa sudah sempat menyempatkan untuk saya ini. Wah, harus. Sedaya rombongan Pak Dalang sami wilujeng sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampun kersa sowan wonten ing laladan Tegalrejo Pak Dalang nenten mriki. Nggih. Matur suwun support-supportipun saking semua kalangan pihak kula hormati beliau Pak Kapolsek ugi Pak Kapanewon Kecamatan Gedangsari. Terima kasih atas motivasinipun. Ugi kagem Pak Lurah ugi matur sembah nuwun mboten napa istilahipun mboten kapok-kapok eling uring-uring kula niki. Lajeng ingkang lajeng kagem sedaya warga masyarakat sedayanipun ingkang rawuh ing dalu punika. Mugi-mugi ing dalu punika sedanten pinaringan ginajar kawulujengan kasarasan. Amin. Kesehatan mugi sedaya urusan dipun lancaraken. Amin. Amin. Terus pundi Mbak Elisa? Wah niki kula niku saking bombong, saking seneng banget kula dilalah. Seneng. Ya, seneng. Tadi kula transit wonten mriko kok ditawari, "Mbak, ampun le enggak wonten ngisor ten nanu dalem itu lho ada AC-nya." Waduh lah, panjenengan niku kok bisa ngaten niku ada apa ya? Ada ujar apa dilalah kok mau menggelar dan menghibur masyarakat, enggak cuman menghibur aja tapi juga mengadakan pengajian dalam rangka kitanan ngaten. Jadi sebenarnya simpel nggih ngoten nggih. Niki bahasane campur bawur. Enggak apa-apa sama. Enggak bahkan mudah dipahami. Iya. Tetes kuncine nipun simpel. Orang yang pengin menjadi sukses itu simpel. Syaratnya mudah. Balance. Balance itu untuk bahasane jenengan kan balance. Bahasa napa niku wa Prancis padha lan nggih. Prancis. Bahasa internasional keseimbangan. Keseimbangan. Terus sing ingkang dipun pendhet menika solidaritas sosialipun sesangat ditingkatkan, terus merangkul niku tidak hanya dari semua dari satu arah pihak, tapi sedanten masyarakat meniko sedanten tidak ada namanya model saya itu orang di atas, saya itu orang di tengah. Gak ada. Kita itu tetap sama. Itu satu, keduanya rezeki itu kalau di lagu judul lagu hartamu amanah Tuhan. Wah, luar biasa. Luar biasa. Hartamu amanah Tuhan. Dados ngeten. Ada satu pesan dan kesan dari saya itu kagem Mbak Elisa. Terutama kagem beliau Pak Dalang, mudah-mudahan semakin ke depan semakin sukses. Amin. Semakin maju, semakin banyak dicintai oleh kalangan masyarakat terutama di kalangan budaya. Amin. Saya juga alhamdulillah dapat support dan dukungan dari semua kalangan pihak, baik dari Kapanewon maupun Pak Kapolsek. Terima kasih. Yang sifatnya positif itu insya Allah saya siap untuk mendukung di layar, di belakang layar saja. Terutama tingkatkan jalinan silaturahmi itu aja. Insya Allah
segala urusan dimudahkan. Dimudahkan nggih. Pokoke donga kula panjenengan niku gelar ngaten iki mboten lokak ning tambah kebak, Pak. Rejekinipun lumintu. Amin. Bareng ya Allah nggih. Karena berawal dari niat baik nanti akan kembali menjadi hal yang baik lagi. Contohnya kaya nek duwe utang. Nggih. Kula niku utange nggih kathah lho ampun mergo pekne gebyare ngeten kek kinten-kinten. Oh niku nggih sami, sajane sampeyan iki yo. Iki. Ya, semua kembali ke individualnya dan niatnya. Segala urusan kalau niatnya nek umpamane contoh duwe utang, niate aku iso mbayar pasti bisa. Pasti tapi nek niate ruwet mesti gege. Ya, nek bingung malah wah. Lanjut pada langit. Jadi terima kasih atas apresiasi nipun dari sedoyo warga masyarakat, terutama terima kasih kagem sedoyo ingkang dukung niat kajet saya, kulo, terutama lingkungan mriki dan juga warga masyarakat seluruhnya, tentunya kepada jenengan sing kulo aturi tanpa dadak ngangge alasan nopo-nopo bayar kowe ora dadak kulo nyang kowe ndelok kerso malah niku wau matur suwun nggih Pak Dalang. Matur sembah. Lah kulo sing malah matur nuwun mboten ngangge nyang. Lah malah disusuki ya kulo niku wau. Kok susuk barang Pak jenengan. Ature beliau Pak Pak Karyanto niku lha jenengan nyaosi kokean ngoten. Terus disuwe nggih di anu caosi panjenengan. Nggih. Ning gandeng amplope pun dikraken nggih mboten kula wangsulke. Oh nggih. Mboten napa-napa, berarti niki bersih sedanten. Nggih bersih alhamdulillah. Tapi menika kula kagungan kenang-kenangan kagem Bapak Dalang. Jenengan ajeng meri napa mboten? Oh mboten, kula pun anu kok pun biasa ngaten niku. Kula mboten meri, mbok wingi ning Jakarta yoga entuk sak yuta kabeh. Aku ra meri, aku ra meri. Mbak Elisa, aja omong ngono, enek sing meri. Endi? Ka. Ora pertanyaane wis do entuk sak yuta kok yo iki ra seragam to batikan jarike iki yo mbok nggo tumbas seragam batik kok piye? Sak yuta lho. Masuk. Oh lagi pesen. Nek padalang saya itu punya weh mata uang rupiah yang cukup lumayan nek jenengan dicairke tapi diagem kenang-kenangan. Mantap, ini nilainya cinta. Euro yang saya dapatkan kemarin dari dolan teng luar negeri. Mantap sembah. Ini ada 150 euro jadi oh, euro. Euro. Mantap sembah. Di atas 2 juta lebih berkah mantap sembah nggih. Rasa meri rezekine dhewe-dhewe. Wah jan sinden-sinden iki mesti. Sindene pinten to niki? Sindene siji loro telu papat lima wolu sik songo kalih kula. Songo kalih Mbak. Niki nggih pun keluarga sedanten. Lah niki Pak Angsal to Pak? Pak Lurah Tanglet niki. Angsal niki pon jempol niku. Lah dilalah nek susuke ngaten niku biasane nek ajeng panjenengan tambah berkah anu tulisan tiket suwarga. Ngaten niku biasane nyantuni sik nek seniman-seniman niki sing rupa kere-kere ngaten niki lho Pak. Ngatos-atos lho Pak. Ngerti yo jane gelem ngerti yo nek ngeten niki wau kula mboten minggah Pak. Lah sido susuk. Nggih, kula simpene alhamdulillah. Nika sepindah malih matur sembah nuwun saking mboten kula wangsuli malih sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ugi sedaya Pak Dalang sarombongan sedaya kemawon dumateng sesepuh kula ingkang mboten napa istilahe mboten leren-leren anggene le nyeblak kula menika insyaallah atas ridhonipun tiang sepah menika alhamdulillah setiap pagi selalu pamitan nek kalih ibu nggih okay, utama niku kuncine menan nggih nggih makaten Pak Dalang kinten sanget saking kawula cekap semanten saking kawula mugi-mugi jenengan pindah ringan selalu sehat amin terus sukses lancar sedayanipun makaten amin saking kawula kagem sedaya masyarakat ugi kagem rombongan kagem Mbak Elisa matur sembah nuwun ada kurang lebihnya nggih dipermohon maaf matur sembah nuwun Bang Surya AC luar biasa panjenengan tiang sae wong ya semua masyarakat berkumpul di sini untuk menyengkuyung dan apa membuat acara menjadi meriah berarti beliau orangnya itu serawong Mas Yusuf kowe iki ndelokke duet bae ora lho ora aku ki iki materi sik lagi duet ngono lho. Nggih matur sembah nuwun lho, kok sapa-sapa disawer ya ampun. Ya kene pengen rupane iin. Pares niku enten sing komplain niku kagem kula, Pak. Nah, kagem Mbak Elisa. Kula sampun mboten napa-napa wau sampun iki nggih yoga-yoga mesakake. Kula sok mesakake nek kalih.
Iki nek yoga-yoga mung 500-500 ora. Telu mawon nggih, mengke nggih. Nggih, telu tenan nggih. Matur nuwun nggih. Kang Surya Asih. Matur sembah nuwun mugi berkah sedaya. Berkah-berkah luar biasa panjenengan. Nggih. Wis. Wis langsung padang kabeh ulate. Angger duit kok nomor 1 to. Nggih niki selanjutnya apa, Mas Dan? Nggih. Tak. Nah niki wau enten susu deman. Monggo sinten ingkang nangani. Coba jenengan milih, coba. Mafia apa? Yoga apa? Niken. Manut. Yofi. Nah. Iki apik lho jarike, jarike apik nggo. Jarike apik. Oh ya tandelok kaya ngopo. Ayo munggah. Sepati ngaten. Iki iki kowe gam belinya cari di Shopee ya? Heeh, delalana ukurane iki S. Kecilian. Lah kudune iki ya ukurane anu ya. Kamu ikut Mazda baru berapa berapa waktu berapa kali? Berapa waktu ya? Apa satu kali kok ya? Ala ngene nyong, gua jarik nyong nyong. Ah, ngono kuwi lho dadi dalang ki harus kayak gitu, harus mengcover kalau ada yang enggak punya jarik dibeli. Iki biasane nek ana saweran, kok medun bang iki nyong iki nggo kas. Iki jane tak nek tak omongke saru. Oke, terus kepiye iki? Gokas. Ya iki nggo kas. Oh, tak kira nggo aku tuku jare. Sing separo nggo kono. Heeh. Sing separo nggo kas. Eh, jare iki paling rasane 150 yo. Regane iki. Lah yo iki wae, nggo timbu dhewe. Oh, yo timbu dhewe. Matur nuwun, nggih. Matur nuwun. Oh, sesuk sing prihatin. Iya, iya, iya. Lah duite sing nggo bayaran mengko nggo tuku jare sing bener. Heeh. Oh, jare arep. Iki jane iki jane yo apik iki. Neng teke wis suwe dadi kecilian lho. Iki iki tak kumbah wingi yo Le. Lah kowe iki kepiye? Dikumbah mengker dhewe. Heeh, tak kumbah iki mengkeret. Kumbah mengkeret to. Tak kumbahi mengkeret munggah ngono. Waduh lha gek kepiye iki sesuk tak nggo aku ngono yen. Ora apa-apa malah nyenengke kimpul kok. Kimpul happy kimpul. Kimpul meneh. Eh alah, ya wis ora apa-apa ya. Orang ini dibaten kembali. Oh iya kowe, tenan kowe. Oke, masuk ngece jariku taplak meja. Orang ini taplak. Orang ini taplak meja. Apa kean? Kayak lu ngon meja buku. Orang ini. He, iki ini saya nggak kerukupan nih. Dari anu kayak ledekan. Oh iya. Dari kakak. Gak tau bu? Lah, udah. Dekan itu apa? Dikerukupi kok. Orang ini gorden kok. Ora apa-apa wae, sing penting jarian, bangane ora jarian ya. Mbangane ora jarian. Malah do seneng. Ayo Mbak, dikenalke dulu. Ya ini yang di sini belum kenal. Oh, nggih. Sinden Gento men iki sapa jenenge? Sinden Gento ya iki. Nggih, nderek nepangaken nami kula Via, Pak, Bu. Pak Via. Nggih. Oh, nganu to, koncane Tosa. Lah, kok iso? Viar. Viar. Padamu aku tumpaan po de yu, alah jan ya Allah. Lah Viar petumpaan iki. Liar. Liar. Wiyar. Liar. Wiyar. Wis sak karepmu sak karepmu harus jeneng apa wae bebas. Wiyar iki ombo. Oh, wiyar. Wiyar. Apane sing ombo kaya ngene kok. Lho, atine. Oh, lah iya jelas nek kuwi. Lapang dada, ya matamu. Ya. Iki kon ngopo, Bro? Ya nembang kok juket sempal. Apa sulapan ya ora sulapan. Arep sulapan apa? Ayo nembang apa iki yo? Viar. Ora viar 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 viar. Via. Via. Sesi deman. Ora via. Ora rek ngerti omahku po. Ora ketoke do ora kepo nek karo kowe. Yo wis le. Pengen ngertos mboten iki Bu Piayi pundi? Mboten. Ora yo ibu-ibu penyanyi karepmu, ora karepmu ngono. Eh alah gempun lah. Ojo ngono lho. Ojo ngono. Iki saka patuk. Tanggaane. Lah gur kepil kono kuwi, Dik. Kek kepil. Kepil.
cedak to. Lah kur 5 menit to kok kene, Mbak Yunji. Berarti mau ora bareng bis. Wau bareng armada ngian, armadane niko. Nah. Sing agung niko. Oh karo ala karo Gilman. Iya, kan niko armada setia. Tumpaan. Ya wes, wangon no, menungso kaku. Ngono kuwi Gilman iki ngono kuwi nek mlaku mbiyen. Nggih. Tapi kae baik hati, tidak sombong. Yo, teman. Nek nek ngene iki omongke tok untune tok. Ayo. Kamuflas karo lemah. Nembang apa sesi deman dibawani wae. Ayo Mbak Fia. Ora nek karo aku lek ora tau kon nyurung aku. Genah numpak nek aku. Sorry ya. Neng wingi jantenan aku didokke dalan, Cah. Nek percaya. Heeh, ora entuk melu ning pantai. Ayo gek nembang selak. Malah curhat. Yo, gek aku arep bawa iki. Udanku ngasih mencelat lho. Wiwitane andere sa Mas, la urung apa-apa kebelet, Mas. Kae sapa to kae? Mas Bron. Mas Bronjo. Tak kira Mas Juwang. Mile. Andere sa sesok meneh ki aja digebor to cah dadi masuk angin esek iki ya masuk angin aku jenan wis ora ana sing ngeroki ora ana sing sake kasihan ora apa-apa tak terima ki arep dikeroki nganggo pacul waduh ampun nggih Pak engko le sapa mau Klimen sing muni Klimen to wis kaya ngono kuwi kok ribut wae Tresno jeneng tegese kutha gede Bose aku tak mimi sike ya Allah. Kuwi cengkok ya Lur. Iki ki nek aku mau ora ngene iki do ora guyu. Nah. Ah, kula kan anake Mbah Walu ya. Kelelakan teke lore. Teke lore e kimpul. Wah, gak aku. Bendera teruskan yung selendang kuning kang saking ngung rom marang bendera.
Sulistyo Pijer Pijer ngincang ake Alis Yo, tak kayak lancar ke Terus tresno sesi deman Enggak, di langgam ke sih ke Luwe pece Marah pulau warna Garam
Kaya wong gorok ora iki nggon kitiran angin. Kitiran. Kitiran angin. Gambar Petruk karo gareng. Iya. Urip ana kutha. Sinden-sinden ya orang kancane udah guyang-guyung cari gue cari yang ngeper ngeper enggak dewe ini mau sing suka pamudutan suka Japanes. Oh iya yang mana? Apa itu? Japanes apa alamatnya anak soleh mau gue mangga, mangga Mbak Mega Mega, ayo sepati ngatuk beneran mencu ikut mau nesu ayo sepati gak Peri. Nggih. Sadere drum karo drum karo wonge gedhe drame. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Mega. Nggih, ngaturaken kula nuwun ugi kagem warga masyarakat ngendi Mas? Sambeng. Oh, Sambeng. Nggih. Gedang Sari. Wonten dawuh? Eh? Wonten dawuh. Wonten. Napa? Apa alamat anak soleh kuwi mau? Nggih. Apa lurung? Nggih, ngene iki ya. Yo yo ayo di pinangane. Nggih, niki ngutamake sik wonten sawerane riyen nggih to. Aku lah yo kuwi lak ana sawerane to. Ana. Liyane mau ki. Lah yo kudu dipinangkani. Podhang kuning mau ki ora ana. Ana, ana ke mau ki yo. Ora, pesen saka sing pasane ning apa kementerian kae urung dipinangkani yo. Lah iya, tapi kan ana to. Ya wis manut. Bangane kok ana sono. Ya, soalnya aku tau ngutamake. Heeh. Yo. Yo. Iki aku ngenteni iki. Alamate anak. Keduren apa kemunggahan kuwi? Alamate anak. Semono. Alamate anak. Soleh iku papat baktene mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Thank you.
papat tak tenemu kalau mencari kita.
pun si Mega iki mau gak sawere 150 ngendikane sing peparing iki didumluru ku 150 300 dumluru tadi per orang 150 nggih okay. Nggih matur sembah dumluru karo sapa karo pengendang karo dalang ingsun lah kuwi ngopo tugase iki mau lah ya wis ya karo kowe jenengan niat ikhlas ngene ra to ikhlas ya ra kedusur mboten nggih luar biasa Mbak Mega Jos alamatnya anak soleh tuhane yo dinggo Mas Fakih muga-muga dadi anak sing soleh amin amin Mbak Elisa iki tak teruske lakon wis setengah siji nek kesibukan Leli buat tak gelatrah. Saudara-saudara sekarang jam 4:08 kita langsung di panggung banget. Ini diantar adalah sebuah sop yang sudah habis. Dan ini ada ini dan ini dan ini dan ini dan ini dan semua makan di panggung langsung jam 4. Sedap. Mantuliti. Oke. Kasih tahu dong isinya sopnya apa aja biar pemirsa tuh tahu. Iya. Isi sopnya wortel, potato, kentang. Ada buncis. Ini apa ini tetelan? Yes, this is tetelan. Mau Kak Nes punya tetelan? Gimana perasaannya? Senang makan sop? Senang. Kalau bubur pada lari ya. Baik. Ya kapan-kapan lagi. Nah, kayak gitu. Selalu kayak gitu. Ngire. Madang guys. Blur. Aku kaget tak bro. Kok video tak? Tolong buat penanggap-penanggap yang lain yang mau nanggap kalau komplek kalau lambungan kalau bisa itu sop atau soto itu adalah menu yang pasti diserbu kalau enggak sia-sia masaknya. Ada
tapi kadang aku yuk kangen burger. Apa burger sih? Nih oke. Mas, tanggal kapan gue sarapan dong? Kudune iki nganu wae. Oh iya. Model model rasen ento. Ndi sing sop sapa? Ndi sing jeruk sapa? Ndi sing gado-gado? Lah iya. Yang jeruk lho. Makan bayar aja, Mas. Kayak yang apa sih rata ya? Oh, maaf. Nang rasa kok. Iya. Ora. Permisi ya guys ya, saya mau pulang. Ya ya. Warkun pamit. Oke, dua aku. Sampun tunggu. Alhamdulillah, udah kenyang semua. Alhamdulillah. Udah happy. Siap tidur ya. Udah.